ono ajarane wali songo sing ra kerso ojo nyacat ojo hino. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi a'dama 'ala ibadihi al-minata bima tafa'a anhum kaita syaitan wa fannahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammad abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratika mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-adhim amma ba'd. Hadarat al-mukhtaramin wal-mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal-ustadah, ikatan sakula hormati nuninjing ikatan sakawula mulia akan. Wabil akhos dumateng akhin al-kiram panjenenganipun simbah Kyai Abdullah ingkang tansah kula hormati nuninjing kangkang kula cadhong barokah doanipun. Wabillahi khos dumateng akhin al-kiram Bapak Kyai Syafaruddin ugi Bapak Kyai Taslim. Wabillahi khos dumateng Bapak Kyai Salahuddin ingkang tansah kula hormati nuninjing kangkang kula cadhong barokah ngilmunipun. Wabillahi khos dumateng akhin al-kiram Bapak Kyai Haji Wamir, Bapak Kyai Warto ugi Bapak Kyai Haji Ali Rosidi ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabillahi khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustad wonten ing tlatah Suradadi ingkang boten waget kawula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dhateng kinurmatan. Wabillahi khos dumateng Forkom Pincam Kecamatan Suradadi, wabillahi khos Bapak Babin Kamtibmas Babinsa saking sektor Koramil ingkang kula hormati, ugi dumateng aparatur pemerintah Desa Suradadi atau yang mewakili Bapak Lurah beserta perangkatnya ingkang kula muliakan. Wabillahi khos kepada Ketua Panitia Penyelenggara Keluarga Besar Ikatan Remaja Musala Mahmudul Amin. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge remaja Musala Mahmudul Amin. Mudah-mudahan sedaya remaja Mahmudul Amin tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, ditasajaken suriah ingkang solih solihah. Amin Allahumma. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena klambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan diparingi istiqomah kabeh Allahumma.
Wabil akhos kepada keluarga besar Jamiah Musala Mahmudul Amin ingkang tansah kula hormati nunjing kula mulyakaken para agnia dermawan donatur ingkang kula hormati. Mudah-mudahan para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah sakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Tanfidiyah Surya Nang Dotul Ulama Suradadi, pimpinan Muslimat Nang Dotul Ulama, pimpinan Fatayat Nang Dotul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, Rencang Banser ingkang kula hormati, Ibnu IPP ingkang kula banggaaken, Jamaah Maulid Simtuturor ingkang kula hormati, lan sedaya warga masyarakat wonten Suradadi, para tamu undangan ingkang tesih sibuk kipas-kipasan, senajan deleweran keringete, blopor celake, mudah-mudahan dadi melu blopor dosane. Blopor penyakite, blopor sifat-sifat dengkine. Amin Allahumma. Walaupun duduk nemprakan ra keduman senek jajan, mudah-mudahan keduman kerohmatan, keduman keberkahan, keduman pitulungan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi terandulit malampir ora mampir nyiplet ra klet gerandong ra condong panaspati ilu-ilu ra padha melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, mengko pengajiane tuntas Kiai Haji Ali Rosidin jaluk diambung. Kaya Jali Rositi sambutan dawan menakum batin. Kinyong sida nanjak panggung apa ora batin kubu. Ternyata sampai-sampai biru-biru nganti lumuten, nunggune dangu nganti sikilku semuten. Tapi mboten menapa niki insyaallah Pak Kiai Haji Ali Rositi mangke amplopnya saya bagi dua. Nggih Pak Kiai amplope nyong isine. Sedaya tamu undangan Bapak Haji, Bu Hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Pak operator sound system, ngapunten Pak operatore pun nggih. Teng wingking, wingking panggung. Kula nyuwun bantuan niki suara ehone sak wetawis diicalaken mawon. Diicalaken niku diilangaken. Ngapunten sangat karena suarane kula dasare serak-serak berserakan. Terus ngapunten nek kangge eho malah mboten jelas, apalagi kita di tengah pemukiman kathah gedung-gedung inggil nek suarane ngangge eho malah mantul-mantul. Jadi Pak operator sound system, jangan ada eho di antara kita, jangan pakai efek apalagi efek samping. Niki dari mambune karet kayane mike si anyar. Niki saya sangat sound systeme cuma makin niki kirang ngangge napa mboten ngagem echo supados jelas wontene pun cekap kados niki. Matur nuwun Pak operator sound system, mugi-mugi sound systeme tambah laris, rezekine berkah barokah. Amin Allahumma. Nyambung Rama Kyai Haji Ali Rosidi, pilih kumpule kula jenengan derek halalun pi halalin tinten menika adalah berkaih kala wingi bulan Ramadan. Alhamdulillah. Mula tenggene kitab Ghuniyah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendikaaken wa syahrur Ramadan, sak temene bulan Ramadan adalah yusadu fih fi rizqil mukminin. Ternyata bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kangge wong-wong sing beriman. Kok langkah sing amin? Terlambat. Ulang. Wa syahrur Ramadan yusadu fih fi rizqil mukminin, ngendikane Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, ternyata bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki kanggo wong-wong sing beriman. Allahumma amin. Wis gedhe tuan dadak dipaksa kon amin barangan. Niki persetujuan gone ngaji cekapan selesai pragat jam pinten? Cemirah. Jam 5 sore? Berarti sholat asare 5:30. Oh, modele wong Suradadi. Kula nanjak jam 3 kurang seprapat, pragate jam 5. Berarti ngajine rong jam seprapat. Tetep ya wong Suradadi geragas-geragas. Mudah-mudahan sampai pun acara berkah mboten nonton alangan satunggal pun menapa. Allahumma. Ternyata bulan Ramadan niku bulan ditambahnya rizki, bukti nyatane
klambine anyar-anyar. Ana sing simer? Ora usah dipoyoki. Barangkali nggone nabung wis setahun nggo tuku klambi anyar. Duwene mung klambi anyare simer, ora usah dipoyoki. Pencapaian orang niku benten-benten. Maka sing nganggo klambi simer ya ayu, sing ora tuku klambi anyar ya ayu, sing penting rapi, betul? Ora usah mamin dadak lah dening nyong ora tuku klambi anyar, ora usah. Sing tuku klambi anyar nggih alhamdulillah, tandane kabeh rejekine pada-pada barokah. Sing tuku klambi anyar pacitan daharan badak kabeh digawe. Sugih napa mboten? Sugih. Ana nganti lante ora tau dipel kan arepan badan dadak dipel nganti gendeng be disikat. Padahal tamune ora kon jagong nang gendeng. Nggih mboten? Sebab memang ternyata bulan Ramadan adalah bulan ditambahkannya rizki. Kita ngangge baju sing pantas sing rapi, dudu mesti sing anyar, tanda entuk keberkahane bulan Ramadan. Alhamdulillah. Mulane kana wingi bulan Ramadan ditambah rizkine, kita diajak kali remaja wonten inggene musala Suradadi, ternyata ken bareng-bareng ngontenaken halal bihalal, kana nembe menang. Sebab menang kita niki diwastani bulan Syawal. Bulane napa? Syawal niku artine jengat. Kohah ki keprimen. Nini kaji ora percaya. Tanglet niku kali romo ki Haji Ali Rosidi. Syawal iku artine jengat. Napa Bu? Jengat. Jengat cara kene ki apa ya? Ngadeg. Begini, awal mula diarani bulan Syawal, ternyata dulu di padang pasir kok saruk mengkondingin Yusartina. Wis sing lambene kuning jilbab ireng. Nang ngarep dhewe kurang andelan. Nang padang pasir ternyata nek bulan Ramadan kewan-kewan pada melu puasa. Anak kewan sing paling istimewa arane unta. Unta niku jebule seneng banget puasa. Wong ora nang bulan Ramadan mawon unta niku sregep puasa. Bukti nyata, unta niku dipun desain oleh Gusti Allah duwe punuk. Punuk tahu enggak? Punuk nek sapi isine daging, tapi punuke unta sekali nginum sesumur kuwi bisa entok banyune. Kenapa? Arepan ada nasar apa ya? Laras. Kodereng ki nyong kupingnya ora budek ya, Bu. Udu masalah adowe. Angger kirane krungu sing paling gak sik sing paling awal kita nderek hikmat midhangetaken adan dingin kaya gue tanggane Yusartina. Yusartina bewis ngeyel jilbab abang kembok ada nasar. Moga kita bidang ngetakan ada nasar. Salu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kula panjenengan sedaya tasih kaparingan ngumur ngantos dumugi asar menika. Mudah-mudahan umur kita sak menika lan sak terasipun adalah umur sing barokah. Lenggah kita lenggah sing beto manfaat. Amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaaken innas salata kanat 'alal mu'minina kitabam mauquta. Salat adalah kewajiban setiap mukmin yang telah ditentukan waktunya. Salatnya wajib, ngajinya wajib. Jalanaken wajib tapi nyepelekaken wajib jare kitab Sulamut Taufik diwastani murtad khofi.
Karena apa nyepelekaken barang wajib pramila karena niki sampun mendengar suara adzan asar, monggo sing lagi mboten nonton udzur niat salat asar teng sajroning ati sak niki monggo. Kenapa kok niatnya sholat asar saat menikah? Supaya kita tidak dinilai oleh Allah menyepelekan hal yang wajib. Maka kulenjenan tesi lungguh tamriki padahal pun mirang adzan asar. Saya istumbuh tenonton niatan nyepelekakan. Tapi fa insya Allah mangke kondur ngaos jenan lungguh sekedak ngeringakan keringat wudhu langsung melaksanakan sholat asarnya. Ngaten nggih Bu? Mudah-mudahan rawuh kula panjang sedaya tamriki tansah dipun ampurani sedaya dosa-dosanipun. Amin Allahumma. Lanjut terus sampai jam 5 sore. Oh jadi salat asar itu menang setengah 6 pancenen wong surat jadi mudah-mudahan sampai pun acara berkah manfaat masalahah. Amin Allahumma. Ini kita kan apa lagi mbak siapa ya? Oh iya jengat ya Allah. Arane kewan unta dianugerahi oleh Gusti Allah nikmat bisa nyimpen arane banyu nginum nang punuke. Mula sekali unta telung dina seminggu orang nginum orang mangan niku tesih saged urip. Nikulah berkahe Gusti Allah maringi anugerah karo unta. Dan ternyata teng padang pasir nek bulan Ramadan unta melu puasa. Untane melu melu puasa. Lah ternyata maaf menawi Ramadannya usai, puasane pun selesai, unta-unta niku yo melu wis orang lakoni puasa, melu mangan kaya dene menungsa pada umumnya lan ngapunten ingkang kathah. Unta-unta lanang setelah puasa ngapunten golet wadonan terus anune pada jengat. Kaya ku lah kok saru. Pimen ge Pak Kyai kula ngene jelasaken. Ora percaya nemen wong kene. Niku kan kewan, maaf ya. Kewan mangsa nun sewu, mangsa golet pasangan niku ana masane dhewe. Niku kan kewan. Lah tapi kita menungsa, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Kita niki dicipta teng Gusti Allah dalam keadaan sebaik-baiknya bentuk. Bentuke sempurna, akal pikirane sempurna. Nek unta nang padang pasir bar Ramadan anune jengat, ya menung saja melu jengat. Wong duwe akal pikiran, maka diwastani Syawal artine jengat, unta anune jengat anu kewan. Tapi kita setelah Ramadan manjing ana bulan Syawal ngibadae kon pada. Nah kaya kuwi maksude. Mulane nek durung pragat gone ngomong aja ditabrak dingin. Nek unta anune pada jengat ora saru wong kewan. Tapi kan kita menungsa sempurna. Setelah Ramadan usai, Syawal artine jengat, maksude ngibadahe kon pada jengat, kon menanjak gone ngibadah sing wingi Ramadan traweh. Ki bulan Syawal jamaah traweh padare ngendi? Kudune jengat. Jengat ngibadahe. Walaupun kita bulan Syawal tiap hari dahar ya tetep ngunjuk ning akhlake kon pada kelakuane sing apik niki jenenge akhlake pada jengat jengat tambah saene gitu maksudnya aku. Maka Syawal niki diwastani Idul. Oh Idul kok Idul jengat ki keprimin. Kue nganggo alirane sapa dening ana Idul jengat. Oh Idul Fitri artine jare kembali suci. Sing diwastani suci niku kan karena wis dibersih karo puasa bulan Ramadan. Mulane diwastani Idul Fitri karena wis nglakoni suci, nglakoni puasa bulan Ramadan. Berarti wong sing ora puasa Ramadan ora duwe Idul Fitri. 3
puasa ora tuku klambi anyar. Idul Fitri cara wong Jakarta arane lebaran. Napa? Lebaran artine lebar puasa Ramadan. Berarti wong sing de lebaran ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan, ora de lebaran. Ye. Puasa ora jaluk THR. Mulane lebaran cara Cilacap arane badak. Cara kene? Badak. Sami mawon. Badak asal kata saking badak. Badak artine setelah. Setelah apa? Setelah puasa. Berarti wong sing duwe badak ya wong sing puasa Ramadan. Ora puasa Ramadan, ora duwe badak. Puasa ora umahe dicet. Maka kula njenengan bisane niki sawal pengajian halal bihalal nang negara liyane langka. Indonesia bae sing menungsane pada gede syukure karena wingi Ramadan wis pada puasa. Syawal kita halal bihalal saking banggane wis bisa nglakoni puasa Ramadan. Bangga napa bangga? Bangga. Kenapa wong puasa bangga? Tanggene kitab Ihya Ulumuddin dipun jelasaken ijtala Gusti Allah menjadikan asaumu puasane panjenengan khisnan li auliaihi wa junnatan. Khisnan niku tameng, junnatan niku benteng. Ternyata puasa niku didadosaken teng Gusti Allah tameng dan bentenge li auliaihi go wali-waline Gusti. Wong puasa titel derajate kaya wali, ora mung wali murid, ora wali santri, ora wali nikah, tapi waliullah sekelas waline Gusti. Karena ternyata nek wis puasa, setan iku ora bisa nembus darahe wong puasa. Mulane kenapa nek setelah puasa Ramadan ana sunah nglakoni puasa Syawal. Tanggal 2 nganti tanggal 7, 6 dinten. Ora mawi kudu tanggal 2 tanggal 7. Sing penting teh setang bulan Syawal. Anten sing lagi puasa Syawal mboten? Insya Allah matur mbah nun sangat niki Ibu Kaji sing mangkene iki njab idul jengat. Jebule puasa Syawal ngibate ki jengat-jengate nggih Ibu Kaji. Syawal derek puasa alhamdulillah, sing dereng puasa mboten masalah. Ya mumpuni wong wingi puasa Ramadan pi aku bolong. Masa malah puasa sunah dibarengaken mboten apa. Ning ajak kualik niate. Kalau jenengan niate pan barengaken kodok Ramadan, antuke niat puasa, niat kodok rumin, nembe niat puasa sunah Syawal. Jangan kebalik. Soalnya kadang-kadang nasi ngucap, lagi ya lagi puasa Syawal karo nyarutang kodok. Kuwi kualik. Maka niate puasa kodok rumin nembe niat puasa Syawal. Karena sunah niku ora bisa nutup wajib, tapi nek diniati nggo nyarutang sing wajib, sunah pun derek melu alhamdulillah. Saniki dereng puasa Syawal mboten napa-napa. Anu Pak Sarmin, urung di ana nang kene Pak Sarmin. Langka ya bener alhamdulillah. Sing dereng kesabat setunggal Romo Kiai Abdul Aziz nuwun sewu ingkang kathah. Makene iki pas lagi munggah mari ngene jarene aku kan semutan iki narap lawang nunggu Kiai Haji Ali Rosidi lawas nemen Bu. Dadi akhirnya kula semutan pas nanjak aku angel banget sikile mlaku. Lah pake Abdul Aziz ngucap, "Pantak gendong apa? Kayak gue." Tume Bu Ustazah Abdul Aziz mboten rawuh dadi jare pan gendong. Sedurunge digendong bojone tak gendong aku ndeng ini. Tidak bisa. Shallu ala Nabi Muhammad.
makene kita reng kasabat Romo Kiai Abdul Aziz Nun Sewu uti ngendikaken Romo Kiai Ali Rosidi, memang kabeh mau kabeh ono lantarane. Harusnya hari ini pengajian ini ku tidak terlaksana hari ini, tapi tanggal 16 Syawal. Ngapunten sangat niku ngepasi pas runtutan acara kula hajatan. Dados akhire majulah dalam iya Bu Delamaning pan dadi wong sugih. Bapak Pak Ustadz Abdul Aziz ngendikan nek esi prawan bujang kuwi jarene si miskin, esi melarat, tapi nek wis duwe bojo jere sugih. Ki calon-calon wong sugih saleh Bu ya Allah. Payu rapi bi. Payu rapi. Dados maaf dari sekitar mungkin kulo acara hajatan nggih 12 harinan Bu. Karena acara nggen kulo terus acara tenggene calon suami kulo teng Temanggung, dados memang sekitar 12 hari kita mengkesel 36 panggung. Ya mau ndak mau keprimen maning wong wingi bana sing protes. Lah panita kene apa ibu nangis kabeh. Ngerti pengajiane jare pan diundur, dimajukna. Niki nek Pak Abdul Aziz mboten tindak goboke kula nggih mboten terlaksana dinten niki ya gagal-gagal bae kepemaning. Lah sing akhire memang banyak panitia yang ngucap, mumpuni aku nunggu sampean ke 3 tahun wacara halal bihalal. Lah kok malah digagal, Nak? Lah nek aku ora rabi ora tak gagal nang nyong. Nang jenengan ngenteni nyong 3 tahun lah nyong ngenteni calon nyong 18 tahun guys. Suwe ndi jajal? Pe panitiane sing nyanggah maning. Iya ngerti aku sampe nunggune suwe tapi kan nyong gone dikabari gone digagalna kurang 2 bulan. Jenengan ngucap kaya kira ngerti. Wong aku berang ngerti ngesok paningkah. Model aku ya ora pacar-pacaran ya ora level ya sore hela. Ora pacaran, dados kula niki langsung ditembung, kula oke, calone kula oke, niki namung 5 bulan Bu. Jen 5 bulan tok mulane dinane iki kula nggone puasa Syawal, niki karena puasa juga dalam rangka hajate kula pun 5 bulan kula niki nggone puasa kali calone kula. So sweet banget kan? Ora kudu pan mantenan puasa, tapi yang jaga nafsu, jaga pandangan dan lain sebagainya. Apa male aku ora pingit-pingitan. Ki anggar pingitan ya nyora teka meneh, iki dipingit kon teka ngene. Nek kula teka meneh wis aku niate ya Allah, kula niki pan mangkat ngaji dalam rangka kula gugurakan kewajibane kula. Nggih pun menika nyowani undanganipun panitia wonten Suradadi. Dados kula bukan berarti ora percaya karo adaten Jawa, tapi kepripun malih kula mboten nonton jadwal hari untuk istirahat malih dados sampai hari ijab kabul niku tesi pengajian kula. Niki ya demi panjenengan wong niku mawon tesi jadwal kata sing di cancel mulane niki lantaran Pak Abdul Aziz tindak gubuke kula hari ini yang harusnya pengajian 16 Syawal diajukan dinten niki. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Gede tua dah tadi perintahkan keprok barangan nih gue. Mudah-mudahan sing penting sami-sami ikhlas nge. Sami-sami ikhlas ben entuk berkaya kabeh ben entuk ridho pembongi Gusti Allah. Amin Allahumma. Tekan apa mikinyo ya? Usara ginjeng atau ora? Oh iya. Arane puasa. Wong sing puasa niku darahe sampai ora kena dimasuki teng setan. Karena ngendikane kitab Ihya Ulumuddin, ternyata arane wong puasa titele wis kaya wali. Sampai dijelasaken teng hadis Nabi, "Idza jaa syahrur Ramadan, futihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayatin." Nek teko bulan Ramadan, pintu-pintu surga dibuka, pintu-pintu neraka ditutup, setan-setan dibelenggu. Setane dibel
dibelenggu ki dibandak, dibandake dijiret, dijiret ki ditaleni, ditaleni ki diket, diket ki didadung, didadung ki dikerangkeng, dikerangkeng ki diborgol, diborgol ki dirus. Cara mriki napa? Di cang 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 apa cang cang? Oh cang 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 cang. Dari sejak kapan ke surat dadi bahasanya campur Cina ya bu? Cang cang asik ya, asik asik ya. Tak ulang tak ulang. Nek teka bulan Ramadan, pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicang cang cang cang. Mulane wingi kan pas Ramadan puasa rasane enteng. Nggih mboten? Salat nang bulan Ramadan ki rasane tenang banget. Nganti ibadah nang bulan Ramadan ki rasane ayem. Kenapa rasa ayem? Karena memang ora digoda setan. Karena ngendikane Kanjeng Nabi nang bulan Ramadan setane dicang. Pertinyi ini. Kenapa kemarin pas bulan Ramadan masih sering kita jumpai ana wong lanang Islam agamane sehat badane, orang ngudur, orang lagi M, orang datang bulan, bukan musafir, dan ternyata siang hari di bulan Ramadan nyedot es nang pinggir dalan. Mereka yang dengan sengaja tidak berpuasa di bulan Ramadan anu digoda setan apa ketempelan setan? Ketempelan. Kita kulang-tekulang hadis iki. Idza jaa syahrur ramadan utihat abwabul jannah wa khuliqat abwabun nar wa sufidatis syayadin. Nek teka bulan Ramadan pintu surga dibuka, pintu neraka ditutup, setane dicangcang. Tapi kenapa wingi pas bulan Ramadan siang hari ana bapak-bapak ngerokok nang ngisor gedang? Lah berarti mereka yang tidak berpuasa anu digoda setan, ketempelan setan, apa kesetanan? Kesetanan. Lah jare setane dicangcang. Apa? Ucul. Oh. Dadi nang surat dadang ke Ramadan setane pada ucul. Ya main per gue setan dah seireng. Padahal arane Ramadan kita niki diarani wong-wong sing imane kuat. Kenapa wong puasa niku adalah wong-wong pilihan? Sebab ternyata wong puasa percaya karo anane rahmate Gusti Allah. Maaf, kemarin di Belanda ada Pak mantan perdana menterinya namanya Dries van Agete. Umurnya 93 tahun. Umurnya panjang karo istrinya, tapi ternyata sakit-sakitan, penyakitan orang mari-mari. Dan ternyata maaf, gara-gara alasane khawatir ngerepoti keluarga, akhirnya Dries van Agete bersama istrinya melakukan eutanasia. Napa niku eutanasia? Suntik mati tapi legal oleh negara maju. Belanda, Texas, Swiss, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking mriki lurus arah ngetan mawon. Makin ngidul ril sepur mungga, sing ngidul maning sedidik. Nah, kuwi karena Selandia Baru. Ternyata ada negara maju yang membolehkan suntik mati, bunuh diri, tapi pakai undang-undang. Alasannya apa? Cari negara maju pertama, men orang repoti keluargane. Yang kedua, alasannya itu hak asasi manusia, hak prerogatif setiap individu. Yang ketiga, jare ngakune nek wong melakukan bunuh diri pakai undang-undang gini kusuntik mati, alasannya mati bermartabat. Kalau itu alasannya negara maju, kalah karo wong Suradadi. Kalah karo wong Suradadi. Kalah karo wong Suradadi. Dene ngake nelayan-nelayan padha golek cumi nang Spanyol. Anake pitu dadi wong kabeh, langkah sing dadi cempek. Dina-dina ditinggal nelayan sing wadon nang omah kene ya melu ngrewangi, nyatane akeh anake wong ora duwe sukses-sukses pada kuliah, pada mondok nang pesantren. Kuwi kan nganggo biaya. Nggih mboten? Saking dene wong Suradadi walaupun wong ora duwe tapi imane sugih.
percaya karo anane rahmate Gusti Allah, maka kalau negara maju membolehkan suntik mati, berarti negara maju niku prinsipe kalah karo wong Suradadi. Jangankan dibanding nak karo wong Suradadi, tengu-tengu ngerti ngertos pirsa tengu napa mboten? Ngertos? Tengu iku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Ora usah takon putune sapa. Gangel-angel nggone golek silsilah. Tengu tengu. Cilacap ngerti tengu, Suradadi pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh, berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng, berarti ana tengu lanang, ana tengu wadon. Nek ana tengu lanang, ana wadon, berarti ana tengu gelem selingkuh. Ya kita kan enggak tahu dunia pertenguan. Wong uripe pating selempet nangkelek. Tengu uripe nangkel. Nangkel. Tahu kelek enggak? Ketiak-ketiak. Cara kene? Sami. Sami kelek. Tengu uripe nang ketiak nang kelek. Lah, nang ambekan kok nang kelek? Ambekan berarti kan tandane urip. Nek urip berarti kan mangan. Nek mangan berarti kan duwe rejeki. Ya Allah, nganti tengu urip nang kelek ora keliwatan uli rejeki saking ngarsane Gusti. Masa negara maju malah membolehkan suntik mati, wong tengu be diparingi rejeki. Nek ana wong suntik mati jare-jare negara-negara maju, berarti ora percaya karo rahmate Gusti Allah. Karena nopo? Ya memang tidak bertuhan. Dadi nganak narane suntik mati, ora percaya dinang esuk nemen. Deneng wong Suradadi anake pitu dadi wong kabeh saking percayane rahmate Gusti Allah. Soale kita negaranya negara Indonesia, walaupun belum jadi negara maju, masih jadi negara berkembang. Saumpamane ngesuk dadi negara maju, ya tidak mungkin kita menganut sistem suntik mati secara legal. Kenapa? Ngendikane Gusti Allah, wong bunuh diri baik legal ataupun ilegal namanya aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti Allah. Nek alasane negara maju jarene suntik mati niku supaya orang repoti keluarga, masa iya sekelas negara maju kok ora bisa ngurusi wong mriyang? Masa keluargane ora mensupport, ora ngasih dukungan karo sing lagi sakit? Kalau memang alasane suntik mati adalah mati bermartabat, kalah maning karo wong Suradadi. Kenapa kalah karo wong Suradadi? Lah, nang Suradadi niki wong Ahlussunnah wal Jamaah. Anak keluargane sedo meninggal dunia, anak kenduren arane saur tanah. Betul. Leres. Niki kaya jawaban jenengan ora meyakinkan. Pak Kiai, Pak Haji Ali Rosidi ingkang pundi piyantune? Menika koko hitam campur ungu. Ya Allah. Nggih. Kiai Haji Ali Rosidi kula nyuwun piterang dalam badhe tanglet. Menawi tanggene Suradadi niku wonten kenduri saur tanah napa mboten? Wonten. Arane napa? Dalan? Begini. Saur tanah. Menawi teng daerah Tegal Pemalang bagian selatan, nggone ngarani bukak tanah, saur tanah. Kayu kuwe? Sami. Mau takoni orang ngerti. Barang tak kowe ngerti jare sami. Bener wong Suradadi kok ora kreatif. Mau jawab sami. Sa buka tanah, sahur tanah. Niku bukan acara wong Hindu. Dudu acarane wong Buddha. Umpamane maaf, di sini ada Muhammadiyah ataupun yang pahamnya berbeda, saya tidak akan mempermasalahkan khilafiyah. Mboten, saya itu. Tapi kalau namang badai menjelaskan arane kendurenan buka tanah sahur tanah adalah ngendikane Imam Al-Ghazali, sak enak-enake malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susah malam adalah malam pertama.
Apa maksudnya? Sa enak-enake malam, malam pertama. Malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Sip, kan jenengan kiu-kiu ki maksudnya apa? Aku lagi jelas tangan dikane Imam Al-Ghazali. Seenak-enaknya malam-malam pertama nih pengantin anyar nang jero kamar. Kenapa kok enak? Entut bema bune nanas. Pengantin wadon ketemu ngantin lanang sekamar. Walaupun salah rasanya deg-degan bu. Kemeranyas keringetan nanti pating kerembut wetenge kepingin ngentut. Lah karena nembe ketemu pengantin anyar mas angkene entut-entutan. Akhirnya ya mandan jaga image entute badan dikimput. Barang dikimput arane entut ora kena diajak kompromi. Dikimput malah monine dawati. Pengantin lanang jawab, manise. Pengantin anyar nang jero kamar entut mambune nanas. Beda karo pengantin lawas, pengantin bodol. Apa maning bodolan pengantin? Nerang jero kamar Mbak Putri kepentut tit. Kakine jawab, bar mangan batang apa? Ngandikane Imam Al-Ghazali, sak enak-enake malam adalah malam pertama, tapi sak susah-susahe malam juga malam pertama. Malam pertamane mayit nang jero kuburan. Kesusahan luar biasa bu, mulane kenang apa? Ngontenaken sedakoan jariah tenggene wong kenduri, iku dudu acarane wong Buddha. Tapi ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kita ngontenaken jariahan. Jariahan iku ya sedakoan. Nek biyen nek nggon kula, sahur tanah iku ya gawe tumpeng, gawe ayam panggang, ayam mingkung. Lah jaman saniki kan diganti mentahan. Mboten napa-napa, sing penting bentuke sedekah. Wong asal awe wedang karo sing maca yasinan bewi sarane sedekah. Nggih mboten? Maka kita ahli waris sing tesis sami jumeneng teng alam donya, ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ngontenaken jarian pas malam pertama, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti hari ketiganya teng kuburane ning. Ngontenaken kenduri jarian malam ketiga sing talang kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Kita ngontenaken kenduri jarian sodakoan malam kepitu, maka sing talang kubur entuk kenikmatan nganti hari ke-40-nya. Dilanjut tenggene kitab Durratun Nasihin, acara matang puluh, nyatus, nyewu, sampai acara haul. Niku kabeh anak aturane, dudu melu-melu wong Buddha, dudu melu-melu wong Hindu. Bayangkan bu, kita yang masih anak nyaur tanah, esiana, nelung dina, betul. Acara mitung dina nanti acara haul, berarti kan niku sing darani mati bermartabat. Wongi wis langka nang alam dunya, tapi anak putune sing kelepat dan dongak-dongak. Nah, iki sing dimaksud mati bermartabat. Tepuk tangan dulu dong buat wong NU. Datak diperintahkan keprok barangan kayak gue. Dadi wong NU bangga napa mboten? Dadi wong NU bangga napa mboten? Bangga. Iki konsep mati bermartabat. Sebab napa? Wong tuane berarti nandure apik. Diwastani in ahsantum li angfusikum. Wong nandur apik mesti bakale panene apik. Halo. Halo. Nandur mesti bakale ngun. Nandur bakale ngun. Nandur apik ya panene a. Nyong direwangi ngucap apik tok bepelit ulang nandur apik ya panene sing nandur elek aja ngarep-arep panen apik mesti nandur apik be kadang-kadang panene ru mesti apik sing digrumut wereng dipangan tikus dipangan manuk nggih mboten diserang hama kuwi sing nandur apik be panene kadang-kadang durung mesti apik kok malah sing sengaja nandur elek. Hari ini kita bisa minum air kelapa karena orang tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya rupanya wong tua kita mbiyen sudah satu langkah lebih maju memikirkan, aku nandur apa ya ben anak putuku bisa nyicipi. Kenapa harus berpikir seperti itu? Lah, nandur mesti bakal ngunduh.
Orang nandur kok ngunduh, mungkin nyolong. Orang nebas. Nandur mesti bakal ngunduh. Maka yang dimaksud wonten mriki, sing hari ini wong tuane pada dihaul, di acara ini ngontenaken sedekah jariahan, bukan tanpa sebab, boten nonton alasan, bukan boten nonton alasan, kabeh niku nganggo dasar. Anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Iya takon tok nyong. Genah nak karo sampean sallallahu ala Nabi Muhammad. Muga-muga urip sedaya nderek mayu bagyo kali hajatipun jamiah Irmus Musola Mahmudul Amin sampai melu solawatan paling geger dewek. Mboten masalah, sing jenenge anak niku almalu wal banun zinatul hayatid dunya. Ya namanya anak niku memang rizki harta saking ngarsane Gusti Allah. Bentuke napa kemawon. Anak niku beto keistimewaan masing-masing. Mboten pareng kita masyarakat, ono wong tuane kaya-kaya anake dadi kaya kowe ora usah. Kabeh mau niku ana tandurane dhewe-dhewe ora usah mawi diucap. Insyaallah setiap anak niku beto berkah masing-masing. Ngaten nggih, Bu? Termasuk niki grup Rebana ya berkah luar biasa karena semangat saya sawer dulu monggo. Sami-sami. Pinter nggone mangsuli, ora se repot-repot tapi ditampani. Kula seneng nyawer santri. Kenapa kok santri disawer? Ya ketimbang nyawer biduan. Kan mending nyawer santri toh, Bu. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafa'ah. Moga-moga diparingi istiqomah. Lanjut. Sholawat ala Nabi Muhammad. Dadi arane wong puasa bangga apa bangga? Bangga apa bangga? Bangga. Lah kok ana wong puasa wingi Ramadan disia-siakan. Sengaja ora gelem lakoni puasa. Eman-eman. Kenapa eman-eman? Loh, kita niki umat Kanjeng Nabi, hambane Gusti Allah, diemane luar biasa karo pangeran. Kenapa dieman karo Gusti Allah? Aslinya sejarah riwayat puasa dulu Gusti Allah iku pas lagi menciptakan ruh karo syahwat, ruh iku nyawa, syahwat iku nafsu. Ketika Gusti Allah menciptakan ruh karo syahwat, ruh syahwat niku dicipta bersamaan. Kenapa Allah menciptakan ruh syahwat niku bersamaan? Karena akan ditempatkan di satu tempat, geniku teng ati, teng manae kula jenengan sedoyo. Dan ternyata ketika ruh dan syahwat sudah tercipta, pertama ruh sing ditakoni nang Gusti Allah. Allah bertanya kepada ruh, ruh, man anta, sapa gue? Ana abduka wa anta robbi. Kula niki kawula hambane panjenengan lan panjenengan pangerane kula. Iya. Mantep. Nyong cocok karo jawabanmu, ruh. Giliran syahwat ditakoni. What? Syahwat? Man anta? Sapa kowe? Ternyata dengan angkuhnya syahwat nafsu ngene njawab kowe iki. Anta-anta anak-anak, lo-lo gue-gue, lo gue. Kau lemen mau wadon kene ya. Angkuhnya syahwat menjawab jarene sampean ya sampean. Nyong ya nyong kok urusan amat. Dadi anggerana wong delingna kok ngeyele kaya gue. Gue arane syahwat sing urung pernah diajar karo Gusti Allah. Urung tau diajar. Gara-gara angkunya syahwat ngucap lolo gue-gue, akhirnya Gusti Allah ngendikan, ya angger kaget carane tak penjara kue syahwat 1000 tahun lepokna penjara dikerangkeng ora diwe nginum ora diwe mangan. Dan ternyata selama 1000 tahun nang penjara, setelah 1000 tahun ditokna takoni maning Gusti Allah, man anta, sapa gue? Ternyata syahwat tesin jawab, anta-anta anak-anak, lo-lo gue-gue, lo gue. Masih ngeyel ya. Gara-gara masih ngeyel, penjara maning 1000 tahun. Orang diwe mangan, orang diwe nginum, orang diulati. Tahu orang diulati enggak? Diulati itu apa ya? Bahasa Indonesia niku enggak diurusin. Cara kene orang diurusin apa? Orang diopeni,
Oh, ora diopeni. Nek cara bahasa Cilacap dicorna. Pada baik, lah mora ketemu kue, mora ngucap pada baik. Bener ki wong Surabaya ora kreatif pancen. Bahasa Jawane dicorna, bahasa Indonesiane dicorkan. Ya iya kan, bahasa Jawane dicorna, berarti bahasa Indonesia dicorkan. Setelah dicorkan, sewu tahun maning ketika ditokna saking penjara, ternyata ditakoni nang Gusti Allah, man anca? Siapa kowe? Anca-anca, anak-anak, lolo gue-gue, lo gue, singeyel ya. Penjara sewu tahun maning akhirnya total 3000 tahun. Ketika sudah 3000 tahun di hari ke 3000 ditokna sekang penjara takoni nang Gusti Allah, man anta? Siapa kowe? Ana abduka wa anta robbi. Kula niki kawula hambane jenengan, jenengan pangarane kula. Nah, kaya gue kan enak. Wong manut kuwi gampang. Dadakan jaluk di penjara 3000 tahun dingin sing akhire setelah di penjara 3000 tahun syahwat gelem ngakoni bahwa Allah Subhanahu wa taala adalah Allah Azza wa Jalla sing akhire ruh kali syahwat terus dimasukkan teng atine kula jenengan menungso. Mujudlah wong ayu-ayu ganteng-ganteng kaya wong Suradadi. Cilbaban sing coklat ijo ireng ana sing ting ana sing brose nang dada. Anak sing digubet maring gulu, anak sing dicantel maring gelungan. Berarti anak syahwate, anak sing alise lancip pake celurit medura. Anak sing liftike abang menger-menger. Anak sing nganggo jilbab abu-abu, bapake katokan ya sarungan. Ya iyalah bu, ya katokan ya sarungan. Yang sarungan ada dikatoki, repot. Kon jengat, jengat ini seram bahas, jengat, jengat pun. Cek dingin, bapak nih, assalamualaikum, halo, masih sadar? Tak takonin dingin, soalnya khawatir jazate nang kene, tapi nyawane ki kampal-kampul nang tengah segara. Kan repot. Nun sewu nek bapane masih sadar, berarti anak-anak ana nyawane, ana ruweh berarti. Bapane ana ruweh, ana syahwate ya sarungan, kita pun ruh syahwat lengkap. Lah di dalam hati kita ono syahwate, tapi kenapa setiap Ramadan mboten puasa 3000 tahun? Jangankan puasa 1000 tahun. Jangankan 100 tahun. Umure umat Kanjeng Nabi rata-rata di bawah dan di atas 70 tahun. Berarti kita niki wingi puasa Ramadan 30 dina bimala sangat likur. Uli diskonan, uli dis, uli dis, uli kortingan. Enteng apa enteng? Enteng apa enteng? Ya enteng lah. Lha kok malah bulan Ramadan ora gelem puasa. Malah bulan Ramadan ora gelem lakoni puasa jerene puasa abot. Ora mungkin puasa kerasa abot bagi wong Islam sing padha diparingi iman sing kuat. Soale napa? Jare kitab I'anatut Thalibin. Anu ngajine sampai jam 5 sore kan? Ya takon tok nyong genana. Soale ki nyong ngajine ora bo serius ki. Wis mbahase mbahas kitab apa mending alise nyeleng kirut kiki iki. Wis serius nemen ki. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ngapunten Kiai, bukan kula niki setiap pengajian sombong nang kitab apa, sahabat asmane sapa dijelasna. Kula kuatir ngajine mengku mung hanya dikirane sekedar karena nafsu. Kula mboten wantun ceramah nganggo nafsu, kula ceramah nganggo dasar. Dasare kula wong ana bocah nom kok ngomongi wong tua. Kula mulai belajar ceramah padahal kelas umur kelas 3 SD kula. Umur 8 tahun kula mulai ceramah. Tapi kula ceramah kula sing kagen. Tapi ternyata memang kula hanya sebagai perantara yang membuat kerangka materi pengajian bapane kula. Ingkang dalil fikihnya kangge landasan dalilnya saking Kiai kula. Allahu yarham almahfulah rama ki marzuki. Lah sakniki Kiai kula pun sumare, kula ndak mau putus ngaji. Saya tukang ceramah, saya harus ngaji. Dan setiap hari Jumat pagi sampai siang saya walaupun enggak ngisi pengajian tapi saya ndak mau diganggu oleh siapapun karena nek Jumat pagi wayahe kula ngaji kitab kali gurune kula. Sinten gurune kula sakniki? Putra mantu saking almarhum Kiai kula.
kula mados guru niku radi susah. Susahe niku karena kula niki background-nya biyen nang pesantren mung andon turu. Dadi nggone dadi santri ki mung santri dablongan, santri-santrinan sing akhire memang harus punya guru yang bener-bener mengetahui situasi modele kula. Akhirnya pikantuklah guru adalah putra mantu gurune kula. Gus Asrori asmane, asline saking Ngadirejo Temanggung. Dan alhamdulillah guru kula adalah alumni Darul Mutakin Bolong. 11 tahun nang mereka alhamdulillah. Dados sing akhire kula ketika sakniki ceramah ndak mau kula hanya sekedar cari modal teng internet kula mboten wantun. Kenapa kok kula ngaji ndak mau cari modal dari internet? Kula kuatir ngesuk nang akhirat Mbah Google ora tanggung jawab. Walaupun relevan ataupun tidak jenenge barang ciptane menungsa, ya kita barang ciptane menungsa, tapi ternyata setelah dipun cek teng internet niku banyak sumber-sumber yang tidak asli. Dados ngaji niku kudu nduwe guru, ngaji niku harus duwe kiai. Jenengan ya jane pelek nang karo kiai kampung kene. Justru arane kiai kampung niku kagungan sifat asyhadur ruh. Dongane kuwi gampang nyambung teng Gusti Allah. Kenapa kayak kampung gampang nyambung dongane karo Gusti Allah? Karena nggone mulang santri, mulang jamaah, mulang masyarakat, orang ngarep-arep bayaran. Niku sing menyebabkan dongane kayak kampung niku malah gampang nyambung, gampang caket kali Gusti Allah. Sebab nggone mulang aja ora kaya mumpuni. Mumpuni kan ngarep-arep amplop. Lah iya dadu tekan meneh masyarakat nggih ora diamplopi kan kebangetan. Iki yang menyebabkan walaupun kula kali Kiai Ali Rosidi lebih terkenal kula tapi ampuh donga, lebih ampuh dongane Kiai Ali Rosidi. Tepuk tangan dingin. Datang si perintah kon keprok barangan iki. Karena nopo Kiai kampung asal masyarakate mangkat maring musola, mangkat maring masjid, sholat jamaah, gelem padha ngaji rutinan, niku kebahagiaan sing luar biasa. Didongakaken guru-guru kita diparingi sehat panjang umur, umur sing manfaat barokah, sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Nggih, dados kula ceramah saya ndak mau ngaji hanya sekedar dumeh mumpuni wis kadung terkenal. Ngaji ini mau ngasal-asalan saya ndak mau. Nek jenengan kondur nun sewu kok mboten ngamalaken sing kula sampaikaken mboten dosa. Lah kula diamalaken atau tidak teng jenengan kula tanggung jawab gedene luar biasa. Jadi memang kula ceramah tetap belajar ngangge dasar insyaallah. Nyun pandungane yai nderek bibina wong aos mugi-mugi dalam saged istiqomah jenengan pun nggih saged kaparingan berkamil. Allahumma shalli ala nabi Muhammad. Cari kitab i'anah ternyata yang namanya puasa, puasa Ramadan kok thaqulus saum kerasa berat, itu ada sebabnya. Yang pertama sebabnya ta'ammul iftar. Saya ulang, ta'ammul iftar, karena ngangen-ngangen mikir-mikir pan buka puasa karo nyong direwang nih ngucap apa tok be pelit ulang. Ta'amul iftar, puasa dadi kerasa berat gara-gara ini mikir pan buka puasa karo wong lanang sih ora urusan bu. Ana sayur mboran, ana sayur, ana sega mbulangka sega, sing penting sing wadon wis duwe duit. Betul arane wong lanang buka puasa karo udut bera masalah. Ana wong wadon ngucap pak mbok ya Allah buka puasa kue nginum banyu putih apa mangan kurma dingin. Akhirnya bapaknya ngucap bisa nenyong buka puasa karo udut wis tak jajal buka puasa karo kurma ra bisa disumet. Jadi kurmanya ra bisa disumet. Akhirnya wis lah rasida mangan buka karo bukan kurma tetep ngagone udut. Wong lanang ra mikir menu buka puasa lah wong wadon kawit sholat dur bewis mikir pan masak apa laras nembejel mangan sahur ngesuk belanja mari ngendi ya nggih mboten sing masak sayur sop pingin tuku sate tanggane wis awes soto be kepingin bakso be kemlecer kepingin ngabuburit tuku some tuku batagor wis mangan sop buah gari kepingin buka puasa karo es sirup wingi tanggane nyong buka puasa karo sirup
terus kejang-kejang jebule kesirupan. Dipikir-pikir ya Allah, wong puasa malah geragas. Wong puasa malah geragas. Kabeh-kabeh panganan disiap-siap nang rebuka. Ya Allah, dicawis-cawisna, disanding-sandingna. Tapi nyatane, bareng tong-tong bleng adzan maghrib, kita cuman minum seteguk air putih, mawon rasane pun puas. Nggih mboten? Niki sing dengan dikakan Mbak Khudori Tegal Rejo Magelang, mangano sing enak, turwo sing kepenak. Saya ulang, ngilmu niki, mangano sing enak, turwo sing kepenak, syarat urip mulya. Mangano sing enak, bu. Halo. Syarat piyayi wong Suradadi, mangan enak iku dahar nopo? Sayur asem terus. Pecak iwak terus. Urat, nyambel, apa meneh? Gesek. Nang kene ana basa gesek barang ya. Lawas men ora krungu gesek. Krungu meneh nang kene nggih. Berarti pesisir kidul karo pesisir lor kene bahasane pada gesek. Ya Allah. Gesek sambel, gesek di Lombok kijo kecapi campur laos. Ini kecot nemen ki rasane aku ya Allah. Lagi puasa. Ternyata mangan enak iku dudu mangan gesek. Udu mangan sate, dudu mangan sayur asem. Menurut Mbak Khudori, dahar enak, mangano sing enak adalah wong nek wis biasa nahan ngelih. Tau ngelih enggak? Laper. Cara bahasa Korea Selatan kencot. Wong biasa nahan ngelih ketika mangan apa baik mesti kerasa enak. Gimana mboten? Niki maksudnya Mbak Khudori, walaupun puasa Ramadan ini selesai, tetap kita dadi wong sing mangane sing enak. Walaupun tiap dinten teci dahar, ya tetap ngunjuk ora bulan Ramadan, tapi tetap kon dadi wong sing biasa nahan nafsu. Nahan nafsu, aja malah ngune puasa geragas. Apa baik kepingine dipangan. Temane dadi pejabat, sing nembe diarepan dilantik, dadi presiden, dadi DPR. Dilantik kajendongane donga buka puasa. Dadi DPR dilantik dongane Allahumma laka wabika. Ya kabeh-kabeh kepine dimplok. Menaspal diuntal wesi dilek semen diuntut jembatan dikrikiti nganti kadal be diuntal. Gara-gara nggone dilantik dadi pejabat dongane donga buka puasa. Na'udzubillahi min. Maka arane puasa fa inna sauma sak temene puasa niku rubuul iman seprapate iman sedangkan as-sabru nisful iman sabar niku setengah iman berarti seprapat karo setengah akeh seprapat apa setengah setengah jebule sabar karo puasa tingkatane si lebih dur sabar karena wong puasa niku asline lagi nahan kesabaran lagi memanage kesabaran maka nek puasa kerasa abot mungkin karena ngangan-ngangan pan buka puasa karo apa malah nasi ngucap lah nek ora tuku kelambiannya ora bada ana sing ngucap kaya gue ana lah niku sing diwastani ta'amul iftar karena ngangen-ngangen masalah duniawi dan yang kedua cari kitab I'anatut Thalibin puasa Ramadan kerasa berat sebab ta'amul kasbi ngangen-ngangen mikir-mikir nyambet gawe pegawaian jadi sing akhirnya jadi berat bu assalamualaikum bapak nih halo niki bapak-bapak kayongnya nembe kondur saking laut. Dadi katone si lemes nemen. Saben bapane kondur saking laut berarti kayong pengantin anyar ya Bu ya. Luar biasa, Dalem. Oh, ketara gaga-gaga. Kayane ora ngerti bahasane wong kene iki. Kaya bahasa planet ngendi mandan beda. Ketara gaga-gaga. Nan sewu Pak, kula tanglet nek jenengan nelayan tapi yang ngerti bangunan lah. Kalau kuli bangunan teng desa Suradadi niku bayarane pinten, Pak? Nyong takon bapane. Kok jawab ibune berarti sing kerja sing lanang sing napani sing wadon, bener kowe?
Ya Allah, pantesan mula nangkene tak daleng ireng-ireng kabeh. Kelebus-kelebus kaya keke besarung badha taun wingi sih dinggo maning bapane. Ngarane wong lanang ora dadi masalah. Pinten kuli bangunan ta mriki bayarane? 100. 150 niku tukange. Kuli bantune 100. 100 lawe. Niku karo udut, karo medangan, karo daharan napa mboten? Oh, berarti niku arane lagis. Lagis nggih. 150 tukange lagis, 100 kanggo kuli pembantu juga lagi 100. Ngaten? Oh, 100 lawe. Oke. Niki bukan permasalahan, cuma niki kula badhe menyampaikan iki arane halul misli. Saya ulang, halul misli. Wong nyambut gawe iku sesuai pengadatan daerah desane. Nek tenggen kula dereng wonten tukang niku bayarane 150 dereng wonten. Karena tenggen kula nun sewu bukan nelayan kados jenengan. Kami umpamane nelayan sing teng pantai selatan niku ndak rata-rata nelayan. Karena ombak nggen pantai selatan niku lebih dhuwur ketimbang pantai utara. Terus nek tenggenan kula niku tesi 100. 100 niku tukange, tapi kan karo daharan. Lajeng menawi ingkang kuli pembantu helper niku sekitar 85 kali daharan kali udut barang. Engko disit jenengan rasa madak-madakna. Sing wis 150 ora usah mudun-mudun barang. Kan makene iki kula menyampaikan halul misli. Jadi setiap daerah iku UKM ya bener ya. Masalah pembayaran iku beda-beda. Tergantung saking pendapatan daerah. Maka kalau halo. Lanjut nggih. Islabu penting maning nggih. Kalau surat dadi tukang niku 150, helpere 120 ora madangan, berarti harus menyesuaikan daerahnya. Rata-rata berarti nek awe pekerja mbayare kan samono. Nek panjenengan kok wis nangkene umume 150, tapi jenengan kok maring tukang bayare mung 120 malah padha karo kuli, maka jenengan termasuk wis gawe zalim, enggak sesuai halul misline daerah mriki. Karena bayarane wis ora melu umum. Maka kalau sang punya pekerjaan sing perintah pegawean wis mbayar 150, wis mbayar 120 karo kuline, berarti kuline kan kudu profesional. Tukange sing kerja kudu profesional. Sini kalau bayarane 150 mangkat mulai kerja jam pinten? Jam 7. Jam 7. Ah, niki bentene. Setengah wolu mulai kerja. Oke, berarti benten mali. Nek tanggen kula jam 8, pantes bayarane mung 100. Karena tanggen kula mulai kerja jam 8. Lah ta mriki setengah 8 wis mulai. Berarti kan kudu profesional wong bayarane 150. Nggih mboten? Setengah 8 berarti wis mulai kerja. Aja sampe dumeh lagi puasa dados alasan. Niki mangke kula bahas niki. Berarti kula bahas halul mislinya dulu. Nek bayarane 150 umume nangkene 150 mangkat teh jam 7 mulai kerja berarti kan setengah 8. Aja dumena tangga perek mangkate setengah 9 karo udut dingin. Iku kan arane nyolong wektu nyolong balung. Apa iku nyolong balung? Wong gawa bata karo angkong karo troli, Bu. Mung gawa bata karo angkong kuat selawe mung gawa 5. Gawa dokan semen biasane kuat 2 ember cilik, mung gawa ember besine setengah bes sikile karo digeret. Niki kan nyalahi halul misli, sing de pegawean dirugikan. Arepan ditegur tangga perek sing kerja. Ora ditegur sing de gawean rugi, nggih mboten? Berarti sang pekerja telah makan duit syubhat. Napa niku syubhat? Halal ora, haram ora. Maka puasa jangan dijadikan alasan. Kalau bulan Ramadan kemarin nek ora kerja, ora bisa mangan buka puasa, berarti niku cari nafkah wajib dan kebutuhan primer harus digolet. Karena ternyata ana model menungsa golet sedina entek sedina.
berarti kan cari nafaku harus. Ternyata dadi kuli kasar, dari dadi buruh, golet sedina entek sedina, tetep bulan Ramadan, mangkat kerja, niate puasa. Lawis diniati puasa, jebule lemes, dehidrasi, maka cari kitab namanya Jirimi Iknak namanya. Sadul hayah, boleh membatalkan puasa sebab nyambung nyawa. Kenapa nyambung nyawa? Pekerja keras, kuli bangunan, panasnya luar biasa. Nek nganti orang nginum malah kelengar semaput, pingsan, telat di rumah sakit malah berabe repot. Niki sing dimaksud oleh Jirimi Iknak sadul hayah, go nyambung nyawa. Tapi di luar bulan Ramadan, ana waktu dikhususkan go mengkodok nyarutang puasa sing bolong. Paham nggih? Sing maha makan Gusti. Semanten ugi sing lagi menyusui, sing lagi hamil, tetep niate puasa Ramadan ketika nanggone bulan Ramadan. Tapi ternyata wis diniati puasa Ramadan, sahure makanan bergizi sing sehat-sehat, jebule tengah hari siang lemes dehidrasi, maka boleh membatalkan puasanya dalam rangka sadul hayah, nyambung nyawa. Tapi di luar Ramadan wajib mengkodok. Jangan sampai nek sing lagi hamil atau menyusui gue ngucap, ya Allah, aku nek puasa melas anakku, nek anakku roli gizi, nutrisine kepimen nek aku puasa. Kalau niatnya begitu, berarti di luar bulan Ramadan mengkodok puasa plus bayar fidyah. Kenapa kok mawi plus bayar fidyah? Karena mengkhawatirkan dua nyawa, nyawane dheweke karo nyawa anake. Maka ketika bulan Ramadan sing lagi hamil, lagi menyusui, puasa niku mboten lagi nyiksa bayi. Karena ternyata nek ibu hamil, ibu menyusui, ikut niat puasa tanggene Ramadan dan ternyata saged full ataupun tetap saged nglampahi, maka fa insyaallah putrane dingendikaken teng kitab Yazidul Iman, justru ditambah kekuatan imane karo Gusti Allah sebab entuk sari-sarine ibune nggone puasa. Alhamdulillah. Niki bukan dalam rangka kula marahin jenengan nyiksa anak niku mboten. Niki kabeh ana aturan. Maka niki ketika wis diniati puasa ora kuat aturannya seperti apa, insyaallah mudah-mudahan wonten ngilmu senajan walaupun sedidik belajar sareng-sareng insya. Jam pinten? Jam telu. Oh, jam telu ki ngapurane banget matanya ora picek ya Bu ya. Takoni berapa ngapusi bocah cilik sampean. Ternyata wis jam papat lawis seprapat. Insyaallah pun cukup niki nggih Bu. Nah, kados niku kan dadi nyong lega. Cak wis cukup napa dereng-dereng nanggap dewek. Soalnya niki dipun bagi-bagi wektale kula wampun matur kali Pak Kyai Abdul Aziz Kiai. Anu, kalau dereng dugi, acaranya dimulai dulu saja. Soalnya rame kendaraan Bu, lewat pundi Jatinegara nggih rame padet, mriko nggih jalur alternatif. Lewat mangke niki kula berarti si Randu ngaler. Lewat Pantura nggih padet rame. Memang karena niki lagi arus mudik, arus balik berarti. Arus balik dados memang ramene luar biasa. Tapi alhamdulillah, pagi nggih tepat waktu. Kula nggih tepat waktu sajane dugi mriki. Persis jam 2. Maksudnya kula kalau acaranya sudah dimulai, saya datang langsung naik mawon ndak masalah. Ora sampe medang-medangan. Ngagi puasa ngisuk nenek payu rapi medang. Ya. Payu rapi pi. Bye. Ibu udah likur tahun, gue ngenteni orang pacar-pacaran, Bu langsung ningkeye senengin nemen kayak Ibu. Sedelat aning, nikah alhamdulillah insya Allah pun wayahe melebet asar. Inilah kami keluarga besar Jamiah Ikatan Remaja Musola Mahmudul Amin. Saya minta tepuk tangan dulu dong. Matur nuwun remaja-remaja yang dikala bulan Syawal pada membelanjakan duit-duit THR. Karena bocah cilik-cilik kan anggar badak kayak gitu jadi investor. Sugi-sugi kabe bocah cilik. Nyemin lagi cilik badak ya sugi, tapi kan diperekin nang mamane. Ih bocah cilik rapareng, nyekel duit ake-ake rapareng. Ini mamane simpen nak. Ngucapnya ngendikannya disimpen nak. Nyatanya sepenuhnya dibalik nak. Investasi bodong ya rane.
Utang padahal tetap utang. Esok maning dibahas. Inilah kami keluarga besar Masal Suradati yang senang banget pengajian. Mudah-mudahan kita semua hadir tapi lagi ditetapakan imane, ditetapakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang umur, umur ingkang manfaat barokah, dijauhkan dari wabah musibah, jadi masyarakat ingkang ahli ibadah, ingkang istiqomah, ahlul jannah. Pungkasan yuso sakit husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun cenggaromin. Awit sama ke doa badhe dipun imami kalian Romo Kiai. 3 menit mau sekedap gitu nggih. Doa sama ke di imami kali Bapak Kiai sumangga. Saking kalau saya terus dari lepot lagi pamunten. Mudah-mudahan sak bibari doa panjang kondur dengan tidak ada halangan satu apa. Sakit kepanggih malis sanes majelis Allahumma. Usik kumanat sibitakullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duduk rumin, doa di imami kali Bapak Kiai, saya kembalikan kepada mukosimul aukot, mbak acara semoga. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Taqabbalallahu minkum. Thank you.